Wis siap segone. Jangan urung mateng. Busuke lagi dipasang kae, guys. Acara apa iki, Dik? Acara melekan. Melekan apa? Melekan arep sambatan. Arep sambatan sesuk, guys. Biasa tradisine wong desa ngene iki, guys. Tradisine wong Jawa. Arep sambatan bengine dileki sik, guys. Iki sing di omah iso iki. Iya. Iki boseng. Bose iki. Lakon dina udan guna rogoh piye. Iya. Ya kudu coplok riyen di. Miko Blura. Makan dulu. Mau makan siang dulu, guys. Sangat lapar katanya. Delok gas bare. Pawone loro, guys. Apa pawon? Ora biasa nemen kok. Lambangno opo, guys? Aku gak paten ngerti. Lopo bareng. Yo ngene iki guys, rukunan warga desa nek. Sambatan ngene. Mantap iki sedulur. Acara apa iki, Dik? Acara melekan. Melekan apa? Melekan arep sambatan. Arep sambatan sesuk, guys. Biasa tradisine wong desa ngene iki, guys. Tradisine wong Jawa. Arep sambatan bengine dileki sik, guys. Iki sing di omah iso iki. Iya. Iki boseng. Bose iki. Dijamin. Omae loro saya kurang telu kurang anu statusnya gini anu jati nah iya aku berarti telu jati kodol iki jangannya apa mai iku lodeh isi wa gak jangan dia gimana kandani ya sesok segone gak tuku guys kepadangan dan tidak hijau ngombene bose loro. Sambatane sesuk, guys. Botol mah berarti kena sing ada banyu mah tutupe pecah oleh jalan. Iki dilelek sik pemae. Kemurut ning mburi golek iki ada putih. Kae ro. Mae iki guys. Wirat kotoran pasar. Malah lho rek. Iki ndure urung eneng, guys. Sesuk sambatane munggah ke masang kayu usuk reng terus gendeng tradisi wong Jawa ini guys nek sesuk ameh sambatan di lelai sik tradisi Jawa aja sampai ditinggal no. Jika memangan bareng kopi ini siap salam nih aku tak lama ndop di sini guys ndop Mas Radri ya sering mangane nyapa pas. Ndas pitik. Apa di kepelan iki saya sop niku sering ngene iki rica. Rica-rica apa jangan lodeh mau. Jangan lodeh. Enggak bisa misalnya kalau di bojok apa sing di dalam kucingnya. Tetep. Oke, ini kita. Tetep. Hitam kabeh. Makan dulu ya, mas. Yang mana sih? Begini ya guys tradisi di desa guys. Narap sambatan bengine lelean. Iya. Karo mangan-mangan ini guys. Mesti ngono mas ya. Iya. Gratis ke guys, imbayar aja guys.
diakai mas, mumpung gratis. Gratis. Ya, penampakane iki guys, omah sing ameh di bangun sesuk. Guys yo, tak mangan sih. Makan dulu guys, sama kepala ayam. Kepala ayam. Sama sayur lodeh guys. Rasanya mantep sekali guys, pedes. Nikmat, jatuhnya nikmat membawa nikmatin. Semuanya sih. Dune sesuk dilanjut nih pas sambatane engko tak syutinge guys. Pokoke aja lali dukungane di like, komen, share dan subscribe. Nek seneng video iki tolong dibantu share yo. Pokoke sedulur sabun desa muga-muga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di esok ini tekone keri guys. Kekom iku blurat ning dhuwur guys. Yo ngene iki guys, rukunan warga desa nek. Sambatan ngene iki. Ngene iki gak dibayar guys yo. Mana sing kedua hari esok sing anek sing menyang dibayar. Nah, kae bose malah angger-angger ning dhuwur iki. Lha iku rek nang wit tebu ning kono kok gak mbok buat deh. Tebu yo lambang opo guys? Aku gak paten nek. Lopo barang. Yo anut nenek moyang kayak gini guys. Bangun omah buat gue neng tiga ingat lo itu ku kelopo loro pari karo tebu. Mbah iman guys. Ini imangan lo tukang. Busuk lagi dipasang kae guys. Mau sore ini mungkin turun bubar guys. Membeli apa ya pak? Teh. Teh guys, dia nengnya AC. Daya leluhur ke kutu biru guys. Ini gak rumah orang tiga ini bikin lah ya. Sinti rumah ya kuat guys. Kek-kek gue gampang ambruk. Apa kayak alangan kan ngono. Rekan sini. Sini wis dipasang. Dure wis rapet. Motor lagi di plaster guys. Dure.
Mestere nais dhuwur buntung. Siap segone. Jangan urung mateng. Ini sarapan guys. Gonggong. Sayap tok ya, guys. Ya sangat besar itu. Urung mateng, guys. Ampun wangso. Sambel iwak, guys. Napa mbah arek santen kathah men, mbah? Nang nggo kelan bereng, bereng kita belok gas pare pawone loro guys apa pawon ora biasa nemen kok omae rubuh guys iki ditetel sisan paling sesuk nggih kita kita omae ngene pun nggih nek kene mencet ngoten to, Mbak. Agake nek kene mencet ngoten. Lah iya, iku wong elunga. Iku sing nyagaki aku sing anu aku. Lah anu kok aku terus medon. Iku lah mone gak gede kan jelas ya iya. Lah ya cak ana tak paku iku tak gandol iku aku. Kok krek-krek. Nggih niku pun kropos pringe. Lah iya, wong gak sakane gak kandel lho. Loh, itu dia. Oh, gandul-gandul. Lah ngono batire wong ra iso omong ya meneh. Aku yo mulai aku jog gitu yo ngene iki nek bujuk-bujuk. Lah aku iki nek hujan iku nek rubuh piye. Nggih. Ya kudu coplok riyen di anu meleh. Lah iki nek tembang kayune kurang, lah iki detail rak kena. Iki dicoploki lah. Itu dicoploki rak kena anu. Nggih. Ngono lho. Nek anu dinggo menteng noiku ngono. Lareng enek iki anu nggih iki bisa. Santene urung mumuk, guys. Dinggo bakal campuran jangan yo. Sego meneh urung mateng. Iki glonceng. Delok neh wis adan ta iki. Mateng ya, Mas. Urung mateng, Mas. Urung mateng. Gung. Delok ka sabar ya. Iya, ora apa-apa. Sabar ngenteni ya. Tapi ya delok neh. Iya, suasana. Weh, tandum desa ngok. Iki lagi mangan, guys. Iki nak sambil mangan siang. Sambil. Jam 12. Waktunya makan siang dulu. Oke, Mas, dan tanduk, Mas. Miko Blura. Makan dulu. Mau makan siang dulu, guys. Sangat lapar katanya. Sangat lapar, guys. Timbu ini lho, Mas. Iya, ini rakamot ini dirinya. Masih tetap dua ini, guys. Rupuk ya, Mas? Iya, rupuk ya. Iya, rupuk ya. Makanya lah. Ini ada suasana gotong royong.
kan di kampung deh. Berasa mboan tak agi foto berarti. Beras ya? Nggih. Foto beras kata. Iya. Yang mana nih? Nanti sore mungkin selesai guys. Ini videonya cukup sekian dulu. Disambung konten-konten selanjutnya. Kalau suka dengan video saya, dibantu like, comment, share, dan subscribe ya. Bahwa jelali dukungane ke depan ben channel iki lebih berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang lain. Pokoknya sukses terus untuk sedulur Sobon Diso Blura semuanya, dan sehat terus untuk subscriberku semuanya. Pokoknya doa terbaik kagem panjenengan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.